Pangreka wonten dawuh sinuwun ibarat gajah. Nggih, kowe seratine Gurawangsa ibarate gajah bedal saka wantilan. Nggih, serati keng kudu dadi upami wonten gajah ingkang bedol saking wantilan sing saged nyekel niku seratine. Mesti wae to. Kula ibarate serati ingkang supados ngemutaken kalih kajempiran Gurawangsa. Iya, boten buta. Pijet menika minangka warangka teng Kraton Tandes. Warangka napa selawase ora dadi tumenggung terus kok. Tumenggung niku nggih warangka, nggih pakat. Ngeten. Dene seratinipun Paman Gurawangsa menika panjenengan. Nggih. Monggo kula suwun kanthi sinten. Ngeten. Ilang pinjang ripeh kalian Paman Gurawangsa. Ngeten nggih. Ngeten nggih, Ndara Putri Purbarna. Menawi panjenengan menika dereng pirsa kula aturi pirsa. Estunipun Kanjeng Pangeran Gurawangsa ngantos tumindak kados ngaten nyuwun palenggahan wonten ing Kraton Tandes niku pancen sing uju-ujuhi kula. Malah saya kowe. Lho, napa? Lho, rupamu wis napokro. Lapanmu kok ya Allah. Wong kaya kula niki malah awet urip tak kandhani. Rupa elek, kelakuan elek, iki malah awet urip. Lho ibarate pring. Pring nak bengkak-bengkok iki ora ndang diketok-ketok. Nek nak pring sing lurus ndang diketok nggo cagakan tenan lho. Jebul kita ibaratno pengkhianat. Mboten napa-napa. Lho. Iku tanpa guna kowe mampun ana ing Kraton Tandes. Lah terus Kowe bocah kowe minggat. minggat. Mboten napa-napa kula minggat ning Kraton Tandes merga sego niku mboten teng Kraton Tandes kok. Arep teng cabak ni pirang-pirang merga cagak kabumi. Lho. Lah nanging. Nyuwun. Tenono. Nyuwun. Wong cabak kabeh iki kawula. Ngerti kelakuanmu sing ra bejian kaya ngono. Ora bakal kowe lamun tok kowe njaluk sego ki diwenehi. Ora duwenehi ndara tuku lho wong duwe kok. Lah wis minggat. Ya ora apa-apa. Aku mau tunduk minggat apa-apa. Neng diteni ya. Teni wong tuwek. Arep kok. Diteni. Kowe sedhel gas tetep bongko kowe. Namung Paman Gurawangsa nyatanipun Gura Pangreka pun ngancam dumateng kula panjenengan. Isih akeh nayakaning praja kang sabela marang sliramu. Prajurit. Gendelan bridadaning prajurit Tandes. Wong-wong sing makar singkirke. Siaga makarya. Kestya sanjata lumaksana magda-gda. Tansya! Tansya! Arep rubuhke Kraton Tandes lawan ratune Palestri.